Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun faidatun utawi iki kono faidah. Laula sa'atil musollia, laula saat lamun nyengat utawa nyokot al musollia ing wong kang salat apa hayatun ula batalat mongko batal apa salatu salate musolli. Au akrabun utawa nyengat apa kala jengking fala fala batalat mongko ora batal apa salate musolli. Dikapan ana wong salat dicokot ula atau diantep ula salate mau batal. Tapi nek dicokot atau diantep kala jengking ora batal salate. Kala ndika ing fala sapa Ibnu Hajar Imam Ibnu Hajar wa Mimra lan Imam Ramli wa Abu Mahrumah lan Imam Abu Mahrumata Imam Abu Mahrumah. Di pendapat ini diutarakan oleh Imam Ibnu Hajar, Imam Ramli dan Imam Abu Mahrumah. Wal farqu utai bidane bainahuma ing dalem antane hayat karo akrab iku anna sumal hayati sak temne racune ula iku yapqa tetep apa sumal hayat zahiron ing dalem zahire. Perbedaan antara hayat lan akrab, kenapa hayat ndadekake batal salate? Sebab racun ular itu tetap berada pada di luar dohiron likauniha karena anane hayat iku talhisun jilat apa hayat bilisannya klan lisane hayat, karena ketika ular mengeluarkan racun itu lidahnya menjulurkan sehingga terkena kulit dadekake najis sebab kena kulite musolli. Wasummu utawi racun iku najisun najis bi khilafil akrabi klan bedani akrab kala jengking. Nang apa nek kala jengking ora ndadekake batal iki bedani. Fa innahu mungkasatun akrab iku yughidu iku numpahake apa akrab ibratahu ing jarum racune akrab fil lahmi ing dalem daging. Sebab akrabmu ketika mengeluarkan racun dari jarumnya itu langsung menusuk ke dalam daging, langsung mlebu ning jero dagingmu musolli, sehingga tidak menjadikan batalnya salat. Itu alasannya. Wallahu a'lam.